Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel video Serobok Jo. Hae. Ya. Pagi kali ini pemirsa, iki wis setengah 7, wayahe ngetromonyo sekolah dan kingku aku pengen teri ning ngene Mbah Damis. Ki mang bar ning ngene Mbah sing mairan kono, ngene wong sugih gak wani aku guys nyuting. Nanti yo nek wong gelem di publik, nek gak gelem yo pemirsa. Nah, jadi ki aku mau ning ngene Mbah Damis sik nggo. Sebelum ning ngene Mbah Damis, ngetromonyo sekolah dulu. Ya oke. Duh ngabrang. Bar ngeter monyo ayo ning Mbah Damis. Sampeyan ya Pak ya. Ora masuk we Mam. Wala Mam. Ngeteri. Oh gak ngeteri Pak, maksudnya syutingnya aku tak isa-isa, aku nek rono malah isa-isa. Ora iso syuting aku. Latihan yo ya pemirsa yo. Aku nek menceng ndak se tugel mundak. Sudah di pemirsa. Maksudnya aku digawe nonton channel TV mundak koyo bentak koyo. Gak masuk. Yo tani aku bari iki saisah kok. Sing masuk ngombe wedang iki. Mak iki wis pejam 7 lho. Yo. Lah kok 200 apa dhewe sing gawe kampung. Yo gak engko aku dikeroyok wong kuwo loro. Dikeroyok yo wis dikeroyok melape aku tak cowoli raine ben. Astagfirullah. Ayo guys, ki ngene Mbah Damis pemirsa. Salam. Sekali dia rek. Wes salam. Wes sampe munyo. Wes aku kepengin nanya anu pirangku sak kae bisa. Iki ayo, Mak. Iki lho. Ora sampean mah. Duh. Kempal jadi pemirsa. Kene ya, Mak ya. Gak tak tutupi misan. Iki tak tutupane jangan nih. Tutupi ya. Nek sebelumnya gak usah. Ngene. Ora mbel-mbel pemirsa. Ayo. Ki maknya tak syuting apa pemirsa. Rupane nek mbes sing jane aku, tapi ora iso kuwu. Rupane rambe sok Halo. Assalamualaikum. Saiki mak apa nganu beli? Oh, kepret. Aku anu kok pemirsa, apa yang biar banyak pas kesal tak kayak kerupuk gendang tak bubus. Heeh, Mbah. Lah iya ya, Mbah. Tapi sih, tenangnya aturan. Ya Allah, aku bokeh jangan. Yeah. Alhamdulillah, ora kelan. Masa gak kelan? Ide Pak Ima. Kelan-kelan, Des. Ngomong ape kelan ni wak pitik pirang-pirang kok. Dadi yo celak deloke. Tak review. Wrong. Lho ora kelan kok. Jangan gak pedes. Tak pedes sih. Alah, kowe ora kelan pedes merunai sori kena ngoer. Lara lambung. Iki tak jajali, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Gawe anem dhewe. Iki. Pekakasan di sini. Mantap. Dene wis dadi kok. Wis. Kuwi nek bengi jam malah dusang-dusang kerinang kan iso turu. Ba enak goran setah kok nek anu ya. Teh, lah biye nek kok ya apa ya, Lin? Iki lah gerejal-gerejal. Aku ala bae baca pre. Eh, mendut panganan gawe malu-malik ora ora. Tape. Tape. Mendut. Lah dene koyo bupati anu. Pak Sol iki ndelok tape nek ngene tak turuti. Ya sing sitoke jerujuk mendut isi kacang, sitoke jerujuk mendut. Ora awakku koyo apa sempet. Ya tape mendut jeneng. Pak ikut toto cara bupati jeruk marai. Ora ora pemirsa Pak, aku nuruti anak-anak kok jaluk. Enak, Mbah. Tapi kok kelet jeli? Lah kowe nek akeh minyak aku ora ngapas kok. Kowe akal e. Sak gegem tak gegem jeli. Wis ora sak minyak anak tak. Iki sak pira mak ngene? Tak wangi sedih lho. Neh mak kuwi kurang mene. Wis engko neh engko ndang gak mati. Iki ya kok nek nek untah-untah anak. Astagfirullah. Mendem-mendem. Iki kok gemesan. Kok ibune apa ya kok isin ini. Ora padha. Ibune padha, Mak. Padha teke. Aku malah kira bapane kaya kerupuk. Mbak kan lho, Mbak Lina. Duh, kok Mbak Lina keri samune, Pak. Gue mesti diteron neh mak, nek anake tak diteror aku roke. Oke, Mak. Kok ki ming rek. Ndo kan kok iki. Enake Mbak ketoke mine jejel tak ngejepi aku. Tak cemplung plu ngonae. Jadi jane malah ngono ya, Mak ya. Banyu sor. Iki kok lali nyedang bering aku. Alah, suwen. Kambuk remuk. Ora, kok permisa aku lho. Ora di remuk glojongan iki malah penak banyune agung. Enak. Mak dewe sok sultan wonge. Kalau aku tuku pitik loro karepku ki apik tak kelo. Jeripe kok. Kok jang rasakno, iya kok sik.
Tabekno iwake tak. Mosok iki bancakne jam pira, Lip? Sepitu. Jare sapa? Pak Lurah lo tak WA kok. Alah ora kok ya jam 8. Ndak piye ora ngono. Nek ndoke kurang siji. Wis roh iki wis tak ndari, Mak. Ya Allah, Pak ndoke kurang sitok, Pak. Wis gorengne Pak ceplokno ta? Ya ceplok ae, ceplok, Pak. Tak ceplokno aku. Wes gak, kowe jare jam 7. Mak jajal loh, Mak. Minen jajal, guys. Wis dadi pangan minit mek sithik to, kan nggo godhong, kok penak men. Lho wong ape tuku bancaan kok. Iku rak yen nang wet ember. Yo. Nasi cipi. Tahu le, tahu. Iku apa? Kok pating seleming. Kulo lipah. Lah tempe nek urung nok. Iya. Wis masak tenan mak lek yo. Enak anu. Apa? Iya. Apa mbok geteri? Mak ngatemi wis oleh. Ora apa, oleh tahu. Oleh tahu ngetitir, guys. Aku boleh ngetit magange sampe nang ngendi jete. Kuwi tahu nem ndang kono dikek badamel. Lah gak iso leh mak nyuting karo anu, ndek kek. Njet, aku golek njet wonge nek sirone lali. Sikile rusak kok. Nggih, guys. Tetep dipancur. Segone mangke mbok lebok. Tak. Duh. Ora ada-ada ora masisan. Ah, didohno. Bumbune mak ternyata padha mek Mbah Dawis. Heeh, Den. Sik. Ya wis le, diadhisik langsung kudu tok. Kok kesuwen. Pemirsa. Podo gak bagaimana? Tapi aku gak anu, gak anggo payek kerupuk gendar lo. Njok podo, kita jajan di luar lagi. Kalau nggak mau ngirit kayak saya, jadi tahu kan lemai, mak papa tanya rasa apa kok lupa, terus papa tanya ini, enak wes eh? Jajan tuh. Aku tak kayak tahu pemirsa tambur. Jajan ku tambur kering. Maksudnya tambur kering jadi pio. Tak kali, yo wes di lokal sini bisa nyerapok. Tapi tadi tahu jam, tak tahu. Wes guys. Aku ngantek gugup loh. Lho, rene ngomong aku ngantek ngamuk. Oh, lah padha aku lho kae dingi ora leren, sedina utuh dingi terus ku mau kok. Lah wong lanang iki malah ngerjakno tugas sekolah ning omah e goreng-goreng anu cireng. Tak amuk. Kowe lho aku pedang masak. Wis ini pemirsa anake. Wis ayo. Gak roh iki, Mak. Dang go dhek sing akeh lak kabeh bakul jajan. Kok dhuwit sing akeh engko kerah jadi dhuwit sing akeh. Mamahi. Tinggal kerah. Cing ayo, Cing. Ayo cing. Pemirsa, wes sudah orang tas ya dan juga orang tas loh. Nyerang sih loh. Kita nggak usah nih. Kandel ya. Gak popok ya entar. Mbak Dami coba tadi. Mbak Dami coba bentor kok. Ben, tinggal ya ke pemirsa. Ya. Emang sini apa ada aku? Watu, guys. Wes sih sego buat tetelan. Iki emang nggak tero, gak sego gini Mbak Dami lanjut bancaan. Iki ya. Iki do Pak Lurah ca, Pak Lurah lo tak WA wonge. Aku di nomor Pak Lurah deh. Oh. Sampai itu, Mbak. Jeruk di Pak Pak Lurah tak gubuk piye Pak kowe aku yo ngono. Ben no. Kolone kok. Kene iki tiwas dulu iki. Aku nang omah apa isa-isa dijak budak, dijak saithik. Badan kuwi tak ingeti yo ngene. Badanku tak ingeti ngene pemirsa. Tekek nek wong mlaku-mlaku. Mak sepi, sepi biasane entek. Wedine nek keringku. Pak jam berapa, Pak? Aku WA ngono yo. Jam 7, Mbak. Oke, aku yo ngono ae yo. Pak dudono WA-ne kowe ora percaya. Wes mbek WA aku ngono kok dek bi. Jam 7. Oh, lah. Entani ae. Neng kene ae ngenteni wong wis ora sarapan sik ngowoh. Ya ta mulai numpak motor mangan sik. Iya gede kuncinya ya. Mulai. Tanten neng kene. Gerak neng iki. Aduh, iki mau cang cing cang ya. Wong nah. Mulai ngkoyetan mbah warung. Gerak neng iki ya tak. Gak apa-apa. Kono lho bablas liwat kono. Iki sendere anyar, Mang.
Kak Kirani. Kirani kon aku iki aku dene ra kaprah iki. Iso apa ora? Kak iso ana cing. Entake merek nganu iki ya. Kong patek iso. Oh iya kemang ana. Ini udah mulai. Iya, tadi dimulai apa ya? Aku yuro sarapan kok mau iki kok. Aku wes aku pipi do aku. Ora iso. Mak ngatemi gak iso. Pak Etri, sorry, gak bisa kena open, Pak Montor. Ini sandalnya gak sih? Tiba-tiba Mama, sandalku mana? Mama, sandalku mana? Sandalku tak nampak Montor, gak tau sih aku orang. Pamer, guys. Aku kan belum sarapan, ya. Tak gubuk, aku pokoknya kayak Dewi. Ben. Hahaha, Jo. Engkau mbah damis numpak bentor tak? Ya, wih ngeri guys, mak ngatemi numpak motor, ngeri. Mak jini iso numpak motor ora. Iso, iso mak jini. Iso nabrak. Eh? Wesan pojokan omah kan. Mosok? Tenang. Kok tak mundurno sedi maju nona tabrak. Mirsa yo iki delok wis. Halo, Mbah. Kene lewat. Ki wong ndi ki? Astagfirullah. Lain ke menengah lan. Pak, turunnya jam 7. Numpak aku kok. Aku numpak. Ayo guys, Pak lurahe wis rene jajal. Lah iya, piye ngene iki jajal? Ayo kan Pak Mbak aku. Berarti ki mong Mbak Dono sih wis ngarep mami. Aku mang rono ngetronjet eling. Ayo Pak Mbak aku kan montore tak gombleh mak kok ri Pak gerambah kok ndak mleh aku. Eh to mano ora popo ke mang numpak Mbak Dame. Lah aku yo melok lupa. Ora ora sedeng jompak bentore. Eh Pak, apa sini? Eh, angge timo kelipah ben gerambah tinggal montorku mang jane. Apa? Njaluk balon, guys. Sini. Sini sini. Win. Rene, guys. Kono. Kono lho, Mbah, kowe kek kono ae. Kono kare aku. Iya, Mbah, wis. Sing dingin-dingin ya. Oh ya. Anu, sing aku soteng aja. Ndang sapa Mbak sing jenenge apa? Tri. Mas, apa? Ngene dibukane apik. Iya, Mas, iki anu. Wis. Kok nek gak aman, Bu. Jadi lo rata buka lah, tak yuk terus dije, terus dije. Jangan Kantun. Ditokno aku di anu si satu-satu ngono aja. Piye dewe te? Ya lan. Nek ora ditutup ngono kok satu-satu. Iki yo nek dewe te, guys. Pinter rak kasut ning kuwi ayar. Jos. Kan toten ya. Wis mu. Ken dia minami se ae kok satu-satu. Ora dadi gak kanu. Minami. Pun boten sah makan mawon. Jeneng apa dadi makan. Bu. Iki lho kalau lho iki ya biaya aku yang ngono kuwi wis ora seneng iki kan tadi aku iya ya dia minami iya amin yo to kadene ya modake tak nengko ala iki iseni iki iseni iki eh iseni kenane kenane Pak lepas ngono kosek kosek lha iki mbok ngene wae wis menengae jajane iki guruku jajane iki jajane Roma jajane Roma jajane kok nek iki lak yo tiwas padha ngen antara iki kan Mbak rek wes dong iki pemirsa juga. Aja sik ta, Dik.
Mbak mandi mau wonge, Mbak. Eh ngenteni engko sire wonge. Dadi wonge tanduk ae. Bosen Mbak ketak kene sik. Nek mandi. Sendut pegane kene gak tekae mamah susu. Nanti pasare pindah nang sendang. Hei, pasar yo manganan aja ngono kowe. Aku pasarku kan cepu. Oh. Pasarku cepu lo ya. Bukan Mbak. Mbak Yani aku telok. Aku Mas Ayu ya. Mbak Yani aku. Nek ngene yo Ayu tenan. Nek aku glowing mah. Nah iki aku malah nganggo serum yo wingenane. Mbak Yani serume apa jelantah iki Mas. Lho mangsa tak gua masak atau tak gua wedak? Lho masak apa? Jelata pindang. Memang masak apa? Ya ayo lah kon, tak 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 kena mau. Yo. Aku nyebel pake yo, Mang. Jumat Kliwon. Ganti keadaan sehat walafiat lahir dan batin. Selawat serta salam monggo kita aturaken kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kelak kita sedaya angsal syafaatipun. Bapak-bapak lan ibu-ibu, tokoh masyarakat, adik-adik sedaya mawon ingkang kula hormati, matur sembah nuwun nggih. Kula pribadi saking pemerintah. Tak sewes pekek guyu-guyu kula pemirsa. Pemirsa. Merawui acara sedekah bumi khususipun Dukuh Merah ya, yang kemarin mulai Jumat Pon kemarin di Dukuh Joho, saat ini bergilir teng Merah. Alhamdulillah pagi ini sehat sedoyo ya. Alhamdulillah pokoknya mugo-mugo kanti agenda tahunan tanah ingkang pengking niki ya Allah paring akan hidayah ingkang sakit paring ingkang tinggal saras ingkang dereng kebuka manahipun enggal dipun buka mugi-mugi putra wayah saged liwat genah mapan insyaallah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malikamiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli waliwalidayya walijami' muslimina amin. Matur suwun tasik nenggo malih ingkang dinggepun ingkang dereng hadir kinten-kinten jaminten Pak. Oh matur nggih nggih matur suwun nggih sambutan. Monggo. Nggih. Lek kele, ayo lek. Kok aku sih? Yo anik lho sedike. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ki lho pemirsa sing dinten-teni. Rabbil alamin wassalatu wassalamu asyrofil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Tidak ada batur, lek kowe tak apa jalan aku. Jalur Mbah Astri ingkang kalau hormati wabil khusus Pak Lurah ingkang kalau bagaimakan monggo kita sami sakdaripun muji syukur ingkang sadalem Allah Subhanahu taala kagem ucapan alhamdulillahirabbil alamin dene punapa ing wedal ingkang menika kita sami tasik dipun welasi dening Gusti Allah sehat selalu mugi-mugi kanthi sedapan ingkang menika kita sami pikantuk rahmat cahaya saha hidayah pun Allah taala. Mugi-mugi kinantar kulitin selamat awal ngantos akhiripun. Dan sak lajengipun wonten kasupen selawat serta salam monggo kita sanjungaken dhateng junjungan Nabi Agung Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ing pangajab mugi kita sami tansah pikantuk sahabat ibu tulungan sahabat wonten donya langkung-langkung ing benjang teng ya mulya kiamah. Amin. Allahumma amin. Berduni pun hajat ingin jang menika Pak Lurah sak perangkat sak warga masyarakat pun Dusun Mulyorjo Merah Niki gadah hajat ewo dini hajatipun sedunia sobatuh krono Allah
kaping kalipun kita hormat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad Rasul, kaping tigaipun gimana sodakan anglar si sedekah bumi mila kanti panjerung dungum sami sodakan ing injang menika mugia toyo ingkang ngalir wonten dusun merah mriki lancar langgeng selamat selami laminipun lan mugia khususipun sedaya warga masyarakat dukuh merah mriki mugia tansah binanjar wilujeng selamat atas lan mugia selamat awal ngantos arekipun lan mugia ginanjar sehat selalu istiqomah anggenipun ibadah ngenun jamet damel lan mugia tansah dipun maringi rezeki ingkang katalan barokah kangge sang ibadah mugia tansah dipun paringi putra putri anak turun ingkang soleh lan solehah mugia tansah pikantuk tatanan saha tuntunan saking Allah SWT sehingga sahabat netepi wajib langganan tahi Gusti Allah mugia selalu guyub rukun tentrem ayam gemah ripala jinawi boten wonten alangan satu kalau punapa sarinten miwas dalunipun monggo kita sami sak teringipun kita barokah fatihah wasilah dumateng para leluhur ingkang sampun wonten zaman kubur mugi-mugi kanthi barokah fatihah kita sami lumebera dateng kita sami mugi selalu tansah dipun paringi istiqomah anggenipun ibadah sehingga dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Bar selesai pemirsa lho. Piye wis mulai? Enggak sarapan weh. Ini pemirsa. Iya Pak, ayo tak tendang. Pemirsa. Ayo ibu-ibu sarapan bareng merangsak wes gak apa. Ayo ora sangsang sungkan. Mbah, aku mau sarapan, Mbah. Pokoke ngopi ngomongi dhewe. Ayo. Apa delok, Mbah, tuyulem. Mbah. Lagi banggane nang mriki, mriki. Dra. Aja pangan dhewe utawa-utawa. Endro kalau Mbah lo ono ya ora tawa-tawa. Kok Mbah, aku dulang, Mbah. Sak suwapan. Sak suwapan. Warga masyarakat khususipun insyaallah mangke Jumat ngajeng wonten sarean. Wekdalipun bakda subuh. Dene kemawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adalah mangan dhewe nang kene pemirsa. Nah, Mah. Mbek kering, Mah. Mbek kering aku dolem pemirsa. Dok iki tekan ya, di atas lho. Mangan banget. Ayo. Nek kan trek wetu dolan kan dhuwur, Rek. Kesoleh mulai. Oh. Yo, Mbak. Pulang donan. Miss, hei, nek kaboten tak gawakno. Mbak yo, yo. Males, Bu. Bos. Bosu. Wes oleh kok terus meneng ae. Lah aku kok kon nunggu ning ngene. Mangan sik. Lah aku mah ape melu jalo pak. Iya. Aja ora. Gak usah pangan kite. Aku nyah, dulang nyah sithik. Heeh. Aja ngono. Ngene lho, dua. Eh, mang telu. Ya. Mirsa. Ya Allah ngeri deh. Tapi gak cari ini pemirsa misalnya, Mbak. Cari lagi. Cari lagi. Jadi macam mana dia, Mbak? Aku untuk akeh ya Allah. Pemirsa.
Bati. Mbah, lomba enak, Mbah. Enak. Apa iwak apa enak ora njaluk. Aku njaluk ndok Kang Mo kok embe ndok pangan. Mbah, gedange aku gelem, Mbah. Gedange ae. Ora, Dek. Jangem. Aja ngono, Mbah. Karene apa? Wes pemirsa. Wes ayo, ayo mantuk-mantuk. Mbak, siji ta gedange. Ayo, guys. Ayo, guys, kita pulang, guys. Ayo pemirsa, kita pulang. Pemirsa iki wong ki delok ijek nganuni anu. Apa jenis ini? Enak kok, yo. Bumbunya lo meresep tenan kok. Berarti kok tidak wongnya nganu? Jadi lurah deh ini, Mbak. Lagi bermangan panggang pitik lurah. Amin. Adek, pelerak-pelerak dulu. Masuk tembi. Ayo, Mak, ayo. Ayo. Aku pengen tuku es, ayo. Ayo, Mbak Nari, ayo. Oke, guys, sudah sampai rumah. Oke, buka berkat. Untuk apa? Jajan ya tiba bal-balan nastamirwa. Jajan anu ngarepku ya wis mbak yar punya udah. Memang untuk iki pemirsa berkate dua. Nek mau tak buka saiki pemirsa merceke kon buka karo Pak Una. Tu iki. Malah roti ku gepeng iki tapi jajan ya Allah. Gepeng wis. Dadi saiki. Gepeng Allah. Ki entuk ki lho mong. Sudah ngono iki. Jaluk ngene iki lho aku mong sitak gak dikek yang gitu petakekno. Eh kok gak apa? Aku es. Apa mang iki berkate makku Mbak ngono. Mak jame sik tak kasih satu mengono. Ya opo yo pemirsa. Mak jame tak kasih satu mengono. Ya apik ngono wis gak opo. Wek. Tak jame Pak Noki lho apa. Terus iki berkate sik tak monggo. Foto payek, mak e ora payek, bubuk bendar, bubuk bendar. Ya wah ki mang anu plastike. Wes guys, memang dadi yo keseruane bancaan yang sundang gede. Jangan lupa di rekomendasi, subscribe, ojo lali di share sebanyak-banyaknya di bawah. Iklan ojo skip ben monyo terus bayaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Oh iya, dadah. Apa